lenggah gedangkrang panyacasing Bang Bathara Kala ingkang nedyang lebur jagat. Ah sinten ta ingkang ngrenggani negari Guwa Barong ya Guwa Simangeng ingkang ajejuluk Sang Prabu Kala Srenggi. Sang Prabu Kala Srenggi bingung liwung raos sing penggalih ngantos datan kinanten ingkang ngrinaos samono sigra nimbali kawan ingkang abdi iki Lurah Togog Nimas Sarawita. Raja Dewagi Togog wonten timbalan ingkang adhawuh Bilung wonten dawuh Bos. Kaget atimu tak timbali kok nggih selami kula ngabdi wonten Guwa Barong katemben menika kula katimbalan dening paduka ingkang sinuwun keparing dawuh menapa wonten ingkang kedah kula biyantu Togog kowe iki manca kakining negara Guwa Barong kowe ngerti sejarahku Togog wong ngertos yen pancen kowe ngerti Prabu Kala Srenggi kuwi putrane sapa Gog ing atase aku iki wiwit lair nganti tekane diwasa aku diparingi kamukten ning negara Guwa Barong iki ning aku urung iso bekti karo bapakku lan ibuku. Kok para gagi aturna bapakku ki sapa ibuku ki sapa. Piye lho? Ya diomongke. Lah saru, ya arep saru wae kae nek pancen lakone ngono. Arep kepiye? Arep tutup-tutupi. Nutup-nutupi kok nggon saru. Diomongake wis. Bejo bener, bejo luput. Nggih, ngaten nggih. Panjenengane ku critane rada nyeleneh. Nyeleneh piye? Kang Rama kali Kang Ibu niku rak sedulur lanang nggih sedulur wedok. Lho, kok ngono nggih. Kang Rama niku riyen nggih Narendra Guwa Barong mriki jejuluk Prabu Jata Gimbal. Prabu Jata Gimbal nggih. Prabu Jata Gimbal niku duwe adi, duwe sedulur wedok jenenge Jata Gini. Lah kekali-kalipun menika sami-sami kasmaran gandrung. Gandrung karo sapa?
Lah niku rikala semanten Prabu Jata Gimbal niku gandrung kalih Dewi Wara Sembadra. Lah rayine sing jenenge Jata Gini niku gandrung kalih Raden Janaka. Lah ndelalah wong gandrungi wong kaya wong sak omah. Lah kene wong nek ajeng keweleh piye? Lah kene iku tur ora kencan, ora semayan, ora omong-omong. Kok nggih mboten ngomong kali adine. Aku iki gandrung karo Sembadra. Adine kok ya ora ngomong, aku gandrung karo Janaka nggih mboten. Mara-mara lunga dhewe-dhewe blas-blas pun. Goleki krenteking ati. Goleki pemarem kuwi mau to, Kang. Ah iya. Pancen wong golek marem kuwi ya angel tenan ya, Kang. Oh angel. Lah iya. Kowe biyen ngantek padu karo Mbak Yu perkara golek pemarem to. Tak pobrok selop ndasmu kuwi engko tekan ngendi ora. Sak banjure piye kok. Lah, kok apa? Prabu Jata Gimbal inggih Kang Rama menika membo Raden Janaka ajeng goleki nggih niku Wara Sembadra. Jata Gini nggih ngaten. Jata Gini niku gandrung. Gandrung kali Raden Janaka. Lah, ngembo Wara Sembadra rak ngoten. Lah ngene niku bola-bali ora kencan ora semayan. Rikala semanten ora ketemu karo Janaka Sembadra asline. Nah, dewa niku lajeng melehke kali wong salah nggih ngoten niku mboten kurang merga. Janaka ketemu kali Sembadra. Lah rumangsa kaya ketemu sing digoleki. Pucuk dicinta ulam tiba. Heeh. Mulane kuwi. Ngaya. Nah, ngene ku bareng Janaka ketemu kali Sembadra. Mongko ing sepi margane lali. Mongko niku sing digoleki ya ngeten mriku niku terus dis. Ora dis ya apa? Lah ya pikiran dhewe. Lah ngene iku. Nyatanipun Janaka kali Wara Sembadra langen asmara. Sembadra nggerbini. Sareng nggerbini danguning dangu. Lagi jeneng wong malian sepinten to, suwene mandine sepinten rak mboten suwe. Sak sampunipun ngaten sami badar. Lah badan ngerti jebul kuwi adine. Lah jebul kakangne lah do tangisan. Mongko pun kebacut bermeteng. Lah pun kebacut nggerbini. Lah sareng lahir, jebule nggih lahir panjenengan niku diparingi tetenger kala srenggi. Lah terus Kang Rama kali Kang Ibu rumangsa wirang, rumangsa isin barang ngamuk teng Madukara. Ning nyatane Kang Rama gugur enten alun-alun kasatriyan Madukara sak Kang Ibu dados nuwun sewu. Kang Rama nggih Jata Gimbal niku ibu sampean nggih jane mbok cilik sampean. Lelakonku tek kaya ngono kok. Ngono lakon niku adune nggih mung dilakoni ajeng pripun? Apa kebacut apa ajeng endo? Ora lega rasane atiku. Lah terus utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati kok. Keparingipun Janaka bang tak goleki. Genti tak sirnakake jalaran gawe wirange bapakku karo ibuku. Mangke riyen pun prisa kali Janaka napa derek? Aku urung tau ngerti. Lah urung ngerti kok arep digoleki apa petuk, Dik? Goleki napa-napa niku nek pun weruh barange utawa weruh wonge, ngerti gone, mudeng alamate, ngerti nomor HP-ne. Mengke kantun telepon apa kantun SMS ngaten. Kencan enten pundi? Kowe kok ora meneng lak culek mripatmu iku. Raden Janaka niku piyayine bagus. Piyantunipun bagus. Tur lananging jagat mila mboten nama mokal nek kathah para wanita ingkang sami gandrung.
yen pancen kono tak goleki butuh anggere ana wong bagus mriku Janaka tak pateni ngono wae. Wah, lha salah alamat ning ngoten niku. Lha mboten sae kedah petang ngerti riyen. Nek pancen niku Janaka monggo. Mungkin nek sampean mboten takon-takon mungkin nek kleru. Ora. Wong sing wigati kok. Krekna para wadyabala. Dina iki aku bakal goleki sing jeneng Janaka. Ketemu bakal tak sirnakake. Tak belake sidane Kanjeng Rama. Wah nggih, menawi telu mekaten ingkang atos-atos lho sampun ngatur laling kaprayetan Sinun. Bergegek sadulita mel. Den. Niki wau ditembangke ngoyo-yo kok malah panjenenganku tawang-tawang tangis Ndara Irawan. Panjenengan niku yen kegelan-kegelan kalih sinten nggo paring dawuh. Kula niki wong tuwa gen aja bingung. Nggih, Den. Njenenganku ketingale kok awrat menggalih. Enten sesanggan sing abot niku Ndara prayogine nuwun sewu. Yaene Semar Kang Gareng kula Bagong niki menan paringi dawuh. Mila dipun westani Pana kawan. Pana niku awas, kawan niku batur. Batur niku pangembating catur. Lah dados nek wonten napa-napa kula menan paringi dawuh. Ngeten, Gus Siwa Badranaya. Kula kleru ku ana ngendi, salahku apa, luputku apa wae. Mengke riyen to mengke riyen. Kok malah menan iku saya bingungke wong tuwa. Menan kok mestani menan salah luput niku enten pundi mapanipun? Wo. Wiwit rikala semana anggonku kegelan kelawan para pepunden. Mula aku matur kang mengkono mau. Ing atase para putra-putra Madukara kabeh antuk pakurmatan jumeneng dadi senopati. Kaya ta Kang Mas Abimanyu Yayi Semitra uga diwenangake jumeneng dadi senopati nanging sabab apa
kok aku ora diparingi dawuh dosaku apa luputku ana ngendi Kyai. Carating pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngrangan sangtyah manah engkong sumungkam kuling sang kakung rarapo alonmu sira baboyayi maneman piratente prantoyayi ulun tadah runte ngaten nggih Gus kula aturi priksa nggih Den. Bratayuda niku mboten ming perang lumrah, niku jenenge perang suci. Perang undhuh woing pakarti dados menawi panjenengan mboten kadhawuh pati tegese. Nah niku mboten gadahi lepat, ngeten. Mestinipun mlanipun Ndara Irawan malah muji syukur ngersanipun Gusti Jiwa Semar. Iki perkarane dudu duwe luput utawa ora luput nanging padha-padha putrane Kanjeng Rama Madukara kabeh jumeneng dadi senopati. Kok aku ora? Apa aku ora rumangsa wirang ing atase para pepundhen bae rumagang gawe ngetokake jiwa senopati. Aku kok mung trima mangku tangan. Aku rumangsa wirang. Pun saniki ngoten mawon. Prayogine panjenengan ampun ngresula, ampun nutuh diri pribadi. Matur ngersane ingkang Wasinuwun Ndarawati iki mawon monggo Den. Semareka den prayitna. Ing kono ta wau rame-rame ning peperangan Haratayuda Jaya pinangun. Ana ratu buta nimbrung saking dirgantara nggih Prabu Kalasenggi. Amung ngupadi kadang panengah Pandhawa Raden Arjuna. Sing dianggep kuwi wong bagus tetha yen kuwi Janaka. Lah salah ketemu sing tak goleki ketekan sediaku iki nek bocah bagus kemliwer ning madya ning palagan iki mesti Janaka mati dening aku. Tetap kacarita kaya ta mangkono.
ing cipta Bambang Irawan miling pados mengsah kinarya neter marang kadibyan nanging datan uninga sangkaning bilai saking Dirgantara umriyang krembyah nenggih para srenggi nyaut janggane Sang Irawan. Wah, ati wah. Wah. Janggane Sang Irawan lawan Prabu Kala Srenggi kinemah-kemah ginilut-gilut pundhake eling-eling Bambang Irawan putra Madukara ingkang darbe kaseteng tinangkung nadyan wis kacakot janggane maksih henget Purwadaksina kathah sigra menuju riga katamaken jajanira Prabu Kala Srenggi pecah sampyuh prayagung kekalih. Wah, ojo. Wah. Ayo. Wah. Wah. Ketiwasan Koko Prabu boten nyono menika anak kula pun Irawan gugur madyaning palagan kados pundi Koko Prabu Arjuna nadyan kowe kelangan anak Irawane kowe bejo tegese iki nyang apes parane janjane mono iki mungsuhmu Ratu nggo bareng Prabu Kala Srenggi iki arep goleki kowe arep marsa Srawirange bapakne Kang Rikala Semana wis mbok sirnakake. Ya kuwi Jata Gimbal kawan Jata Gini. Lah ngertine Kala Srenggi kuwi saben wong bagus dianggep Janaka. Ora ngerti ya yen to kuwi Irawan. Lan maneh Irawan kuwi nadyan to temekaning pati Janaka isih nekem pusaka kang gudrah ludira. Mati sampyuh Irawan ku nadyan to gugure pengawak kusuma bangsa. Wah, sedengane bayi do nyelo. Ora urung dadi kurban. Ya nek jenenge dadi kurban ku ora nom ora tuwa. Kabeh kuwi padha nyandhang. Wis Janaka, pasrahno karo sing kawogan putramu sing wis asawan kunarpa iki.